Jonggrang. Bandung. Apa kurang anggon ngrawasa rasaku lan gawe tumpes tapis ora ngono segara Bandung. Tonton wadya bala saka ning ana segara kabeh tumpes tapis tanpa tilas. Wong tuamu mati, kakangmu mati. Wadya balamu kabeh entek gusis ora ning sing sisa. Kejaba mung kowe. Darbe pamrih apa? Darbe pamrih apa kowe Bandung? Wis jaman kowe isih cilik aku wis kepengin ngento-ento pengen dadi garwamu utawa pengen tak pek bojo dadi ibune wong sak negaraku. Garwa? Heeh. Sepian malih kowe kandha garwa? Iya. Tresna murutu saka ati kang suci. Ora kanthi ruda peksa apa meneh merjaya kadangku sepuh. Kabeh kawulaku tumpes tapis tanpa tilas. Akeh bocah padha kelangan bapak, akeh wanodya padha dadi randha mergo saka mungkal gawemu Bandung. Sugih apa idep aku nyawang kowe? Aku tresna karo kowe. Nyawang wae mburuhke. Aku tresna kelawan kowe. Piye? Panten dawuh Gusti Putri. Kandha ewang-ewang ana prihatin lelakon iki lho. Wong lanang murang tata kaya ngene kok kandha tresna. Wit pucuke ngrambut tekane jempol sikilmu, aku kesengsem marang kowe. Mula tinimbang kowe mati sia kaya wong atuwamu kaya kakangmu, luwih becik kowe dadi bojoku. Bandung. Piye? Tak kandhani kanthi cara kang alus. Baliya ana ing pengging. Wurungna anggen bakal mboyong jonggrang Bandung. Kowe kudu ngerti. Patembayaning Nalendra ki nek wis bedah marang kutha, bedah negara kudu bisa mboyong marang putri. Kowe dadi putri boyongan. Ayo tak gendong tak pondong nyemot sementep pondonganipun kakang tak gadang aku anake. Umpama ragaku bisa diboyongi pengging nanging atiku lan rasaku ora bisa Bandung. Apa aku kurang bagus? Bagus. Sekti mandraguna. Nanging kuwi dudu nganggo lambaran tresna aku wong lanang karo wong wadon Bandung. Biyong iki kancan ana aku to. Nggih. Garwa bakal rudo peksa ngono kok. Nek kowe ngono mapan nek aku jijik. Kowe nyawang aku jijik. Bandung, Nalendra kang sugih bondo sugih Bandung. aku ra mamak bondo donya. Ra mamak pangkat derajat ora mamak aku. Ora pengen melek muluk barang kang melok, ora gage-gage. Jenengan iku nangis kok ngangge ngoten lho Gusti. Yen to nganti dina iki kowe ora gelem dadi bojoku tak peksa kowe kudu dadi bojoku. Tak rudo mari peksa. Ning papan kene mumpung ora eneng wong, kejaba ya mung ambanmu kuwi mau. Nek ambanmu wae mesti tak glundungi ndase. Kok nggih sanget medeni to menika Gusti Putri. Apa ngene Biyung? Sektine Bandung Bandawasa ki ora ana tandinge. Nggih. Paribasan aku lan sliramu krubyuk kabotan Pinjung mentelung kabotan Gelung. Lah ya nek engko ora manut mesti aku ya bakal dadi Kula nggih adreh menawi dipun perjaya niku lho kok Gusti telakmu Putri. dijojoh pedang ngono ra ya lho. Pedang napa? Ngene Biyung, kowe ndek cara piye supaya Bandung ki bisa mundur lan bari ana ing pengging. Nggih panjenengan nyuwun bebono. Bebono. Ingkang Bandung menika mboten saged nglaksanakaken ngoten lho Gusti Putri. Contone Nggih, nyuwun bayi cacah 1000 sewengi kudu dadi. bayi. Apa jenenge candi kok. Nggih. Kowe aja grenang-greneng. Kowe arep ngopo? Bandung. Piye? Jane galakku mau mung nodi sepira tresnane Bandung marang Jonggrang. Lah rak ya ngono. Padatan wanodya bakal kamengku dening kakung. Mesti wae ndek bebono. Kowe njaluk apa Wartanaja tumurun ning lintang rembulan mesti bakal tak wujuti wong ayu. Apa maneh sliramu putra Nalendra ya Iya, Bandung? aku sugih bondo sugih Bandung kowe njaluk apa? Apa njaluk matine sing bonang? Engko tak Piye Biyung? Nggih panjenengan ngendika? Aku tak kandha waloka ya Bandung. piye? Aku njaluk candi cacah 1000 sewengi kudu dadi. Yen candi mau kurang saka 1000 ateges Jonggrang ora bisa kaboyong ana ing pengging Bandung sago.
Kok nggih malah guyu to? Guyu ndasmu. Sago apa ora? Tak sagui. Sawangen Jonggrang. Ratu Bandung Bondowoso ora bakal kewirang. Biyong. Kerahna para abdi-abdi ing wana segara ingkang kasih urip dimen nutuki lesung, musuhi kenthongan dimen jago-jago padha ngluruk. Dadi sadurunge para esuk Bandung Bondowoso kudu wis rampungane gawe candhi Biyong. Saged dawuhipun Gusti Putri. Para abdi kabeh ayo padha nuthuk ana lesung. Dimen padha pitik-pitik padha tangi. Mandek-mandek leren Bandung. Kuk. Kirike ya tangi. Bandung. Piye? Leren ana anggone gawe candhi. Mesti wae tak lereni mergo aku nggonku gawe candhi iki mau wis purna kabeh wis kelakon 1000 siji wae tanpa ana sing cicir. Kaya kang tak kandhake ngarep sadurunge jago kluruk candhi kudu wis dadi. Sawangen Jonggrang. Etungen coba piye? Napa nggih pun jangkep menika? Kanthi permati ya Biyong. Nggih Gusti Putri. Wonten mriku wonten cacah candhi 300. Mriku 300. Ya. 600. 300, 900. ingkang mriki 98, 99. Kok kirang setunggal to Gusti Putri? Mripat ora katarak to piye? Mboten ming cadok kok niki. 600. 900. 8 9. Bandung. Bareng tak hitung kanthi permati kasunyatan candhi lagi 999 ateges 1000 kurang 1. Kaya kang tak kandhake ngarep kurang 1 wae Jonggrang ora bisa diboyong ing pengging. Piye? Kasunyatane kaya mangkono Bandung. Terus mak bathok mripat mlorok lan dedelok. Tak kira kowe iki mau salah sawijining wanita kang utama. Jebul ayumu pupuran wisa. Jebul atimu lecek nguli peceren. Raidep. Raidep apa kang tandake? Raidep. Dasar aku ora seneng karo kowe. Kasunyatan candhi kurang 1. Kowe wong culika. Kowe dawuh marang wong desa supaya nuthuk lesung. Sung pertanda nek wis gagat bangun rahina mongko durung wayah esuk. Tegese kowe wis wani culika marang Bandung Bondowoso. Banjur karepmu piye Bandung? Kanggo genepe 1000 candhi iki kowe sing dadi genep. Gusti Putri. Gusti Putri dadi watu. Atos kabeh. Atos dhewe. Punten dalam 1000. Ngopo? Menika Gusti Putri kula kok dados watu niku pripun? Wis sak mestine. Golek wamer utawa palu. Sempalen sirah iku. Wis rampung. Ngono. Wis rampung. Iku dadi patung tenan lho kowe. Mboten ki dolanan resik to niki. Ora sudi. Nek wong ayu ngono nggo dolanan sik. Ayo kaya ngono. Dadi werdine nggon lelakon iki lho nek sing dipethik wong wedok ki njaluk apa wae karo wong lanang ya etuk. Ning dengan catatan ngukur kemampuane garwane utawa calon garwane. Engko nek ngantek kakung iki ra iso paribasan melak penduk jenenge netepi malah engko paribasan nerak angger-angger ya ora prayoga. Tur wong lanang ya ngono. Nek wong wedok ora kersa ki ora dipeksa. Nah, aja dipeksa, dipeh dipanguwasa, dipeh di power, di kekuatan. Lah terus wong wedok paribasan dirudo peksa. Upama gelem awake engko atine iki ora ning nggon kuwi, tunggone ora apik ngono. Ngoten to Pak Tantut? Betul. Lara Jonggrang pancen kowe ayo tenang. Ora mokal yen aku nandang asmara. Was
prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanang ning jagat putra ratu pengging Prabu Tamarmaya aku duwe aji sakti Bandawasa lara jogreng menuta sun pundhut garwa ya Bandung aku duwe dadana kanthi semu sawengi kudu dadi ya jogreng banyumun turut ya Pedro Yo yo. jonggrang pancen kowe ayu tenan ora moga yen aku nandang asmara waspadano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanang ing jagat putra ratu pengging Prabu Tamarmaya aku duwe aji sakti Bandawasa lara jonggrang manuta sun pundhut garwa ya Bandung aku duwe dadana kanthi semu sawengi kudu dadi lara jonggrang banyu oponmu tak turuti rahmene Rara Jonggrang dilajengke lagune ya Rara Jonggrang Lho Mas Dodong kalian Mas Dodong antek manggut-manggut kene iki lho Cak. Sapa? Mas Widodo. tenan Mas Widodo padaan iki tenan enggak Sik. dadi RW selalu tombok wayangan ki mau ora sithik Sesuk utang mobil karo Mas Widodo ya, Jas. aja mau ngutang mobil karo Mas Widodo
Pak Parjo ya iso. Ya jelas. Halo ning kono kuwi kuwi dagangane sih 3 ning kono. Kowe dicepaki siji lek spesial nggo kowe. Heeh, Kuwi lengseran ke rumah sakit. Apa? Ambulan. Umume. Nggih, matur nuwun Pak Kalis tasih eksis mirsani tasih monitoring Pak Mas Pardi Putu monitor terus pokoknya ngebiar Mas Sembah Pur nuwun Dinamo. Mas Pur Dinamo. Mbak, ini mau Loro Jonggrang kalian sapa? Kok sapa lek kalek jenenge? Anu sinten Pak? Mas Ditul Sumarto. Nggih, Pak Ditul. Ditul. Oh iya lek. Ya. Seniman saka Tulungagung Jawa Timur. Mbak Cynthia Parengojo Meneng. Monggo Mbak Cynthia Hapsari. Iya. Sumangga Mbak Cynthia. Penontonnya nanti Mbak Cynthia, Mbak Cynthia, Mbak Cynthia, Mbak Cynthia, Pinarta Tri Nenek. Nggih, pripun? Yayine cendek ipel-ipel. Ipel-ipel. Rasa ditambahi. Mboten. Ya ingel-ingel li. Neng. Manis ya ini manis. Manis. Anu kula ngirit tok, Pak. Ngirit. Ngirit banget. Ngirit piye? Ngirit bahan. Oh iya pancene. Jane Pak Jumbo ki pene ya dhuwur. Oh, mboten. Bu Nunuk ya dhuwur. Nunu. Menuk. Bu Menuk Nunu. Nunuke sinten? apa nunukmu. Nah. Coba sampean ki anu idaman hati. Suarane lho ya. Suarane sampean ki idaman karo adikku lanang sing ngendang Jaipong kuwi. Suarane lho ya. Nggih. Ah iya. Lara. Lah. Nggih. Pokoknya Mbak Cynthia nek ora aku gandrung ora. Ora. Mbak sekali-kali sabda pujangga ngono to, Mbak? Lah nggih, nderek sing nabuh Sabda to, Mas. Pujangga piye ngono? Mas. Apa karyane mbae? Napa nggih? Tri Prakara kali. Oh, Sadarma. Sadarma. Pelok. Pelok Pak D. Pelok. Pak D Kohcong. Kacang. Iki lahir dhisik ning Cina. Oh, ngaten. Taipei. Terus digo transmigrasi ning Indonesia. Dadi Awet lho lek among rasa Loh, Tarno. satu-satunya pengrawite Ki Haji Anom Surata sing pari dhisik sing paguyuban pari. Nggih. Dudu urung abdi ning isih pari. Pari. Namung beliau nyaiki. Oh, Liyane wis kunturing kasidan jati. Oh, alah. Sehat-sehat nggih, Mbak. Oh, tenan. Kuwi piyane sumeh ora tau duwe gresula. Wah, nyawang wong wedok ya isih seneng. Kesik berarti kan sehat nggih, Mbak. Iya. Nek nabuh ora tau nyawang sinden gur ndungkluk. Ndungkluke mergo ngwasingi sore. Tung tung. Iya. Mangga Mbak Cynthia. Nggih. Sadarma. Nggih. Nggih, Mbak Apri. Ngagem bawa mboten? Nggih. Lho, wong sing dituku bontot iki suarane bawa kuwi kok iso ngringik-ringik kuwi. Suaramu sing nyendal-nyendal tekan bun-bunan iki lho, Alah ya Mbak. ampun. Kan nggon cengel bun-bunan. Anu bontot kowe tak tari. Kuwi Sadarma apa aku gandrung? Kupingmu bosok. Oh. Sadarma apa anu? Sadarma apa aku gandrung? Aku gandrung, oh iya, aku gandrung Pak D, Pak D. Malik Slendro, Pak. Elah. Mbak. Senengane gawe-gaweke. Kiai sepuh lho. Aja kok gawe-gaweke piye sepuh, wong wedok digawe gaweke pira wae. Kah banget. Oke, Le. Oh, napa alumnine kathah to niku? Kaya lakonku Mbak Mimin, kaya lakonku ki bola-bali kaya lakon. Ngono ki pelakok macak korban kaya lakonku. Pelakune kono kok sok menderita. Ya. Wong ki mbok kaya sing gambang. Nah, Karo bojo gemati. Manut. Ning omah apa-apa ya ditandangi Tandang. dhewe.
Wong wedi. Ya. Mbak. Sias, aku gandrung ya. Nggih sias aku gandrung. Karya Ki Jenggung Darmoyo. Nggih. Lara ngrungokke ning kidul desa ning pinggir kalen karo romancing guwang ya lepas setang udut Lepas setang. Guwang kok lepas setang. Lah napa enten sing digujengi napa? Buang sampah ning kali iki lho, Pri maksudnya ayo lepas. Kok iso lepas setang digoceki apa? Kataman wirang aku kelingan angger nglembuk perkara guwang ning kali ngono kaya suwargi Pak Kutuwa Resa Miarjo kae. Pripun? Kali iki tak miline rono. Nggih. Nggih lah kok Pak Panut iki le anu ki madhep rene lho, Pri. Dadi angger metu iki apa sayang? Iki apa sayang? Dadi anune puter balik. Atret banget. Pas ning Delagu main ning Delagu. Undule Apa sayang? undule atret. Malah kulit kuwalik. Keke anu. Mangga. Ya. Pak Resa Miarjo kuwi angger gampang rak ngantukan. Gampang. Angger kok kene tan ngene iki wis tutuki nang kene iki. Gampange moko nang kene. Tutuki ngene iki. Nggih enten sing turun lho sakniki. Sopo? Iya. Nano nek kuwi digugah nyeseke kok Rama. Mangga. Goreh ronge Melon mongko sumanding dahni maswang kuning wong gandrung kok perkara wong kuning. Wong manis iki ya akeh digandrung. Nah. Nyawa. Kaya cah tan kono rum ta. Kaya cah tan kono rum. Sapa? Nyawa jimat ingsun Ya. Mangga Bu Cynthia Hapsari. Semanis mutak tunggu wong ayu suara harum mutak enggal ulung asal
wong gandrung iki neng wong kon nuruti. Nah, kangge. Megan ana turut ana. Ana wong landheng asmara iki kon nuruti karepe iki. Karepe. Nek ora perkara pekal e. Cara carane tepuk ki mau sebelah tangan, kon nuruti piye? Nah, Ngono lho. Karepe cek kekancan kono pengine wis healing ning konika ya. Lah iya. kayak kamangka tresno kuwi wuta. Lah. Sing siji pengine ketangan men anu sik apa ngambuhke rasa sik, sing siji booking red door ya rem. Wong edan. Kan beda karepe. Dari apa lho? Penggale oyo niku. Oyo ya apa? Ya. Ayo Mbak Cynthia. Ngelahan gregele jan nelak wong ya kengramane ibune ya Waranggana kengramane seniman unggul mbahe ya seniman ulung. Iya. Coba Mbak Warma. Yo Evita Warma. Ini nak. Aduh Dek, aku sing luput dong cara terengan wong ayu dadi saprawo. Saudara pempek bisa saudara merni salah model pek telepon merni suwe-suwe tak hati-hati iki mau apa? Jenengan iku ndamel cepat kok terus sajetane dadi kok lah wong ngerti lalasan kok nek kok nggih bener ngoten lho. Oh lah piye to? Pelekke. Lah iya. Mbak Evita Warma. nggih dalem. Iki lagi cara carane kembang lagi megrok-megroke. Mekrok-mekroke wah jan. Pangestunipun. Wah, tenan. Neng koncone ning IG yo akeh, TikTok yo akeh. Follower. Napa, Pak? Follower yo Oh, akeh. nggih. Ten Sragen lagi mumbul-mumbule Mbak Warma Sragen lagi mumbul-mumbule. Nggih sakniki nembe kondange niku keri-keri niku lho, Pak. Keri-keri niku lah. Niku lho Pak. Sogok keri Ngoten niku marake mumbule nduk Warma ning itanan. Nah iya. Coba digarap cara kreasi baru. Menapa? Nggih, menika wonten request saking Pak Carik Karangana Muda ngersakaken Lestari, Pak. Wek, piye? Keprake mau tak jaluk keteso mau sore mau ngene iki lho suarane. Lah kok ora muni lagi malah gara-gara mbok kaya ngene latihan. Iki piye karepmu? Suwe-suwe kaya Agung kowe. Ora ngono kuwi wis. Ngono ya apik ngene ya apik. Apik wek, aku karo kowe seneng kok. Nah iya. Lestari karyanipun sinten Mas? Mas Vito. Mas Vito. Fernanda niku wonge sing pundi? Sing ngagem apa jenenge? Rasukan biru. Rasukan biru rambutnya gondrong-gondrong. Nah. Sing nyiptake ning kene kabeh mau kabeh lagu-lagu jan. Murine gepeng. Kayak jawel ana. Turu wale ora ning wong tuku kopi ya le ya. Lha napa? Gepeng kok iki ngenten sing dodolan kopi. Weh piye to? Aku iki lenjeka bakong gelik karek tak jawel kuwi. Supaya kayane mlebu ning ngene jawel. Barang wis mari jega meneh glundung meneh malahan. Oh, kuwi kaya Niku kreatif lho. kreatif ya wong mateni kancane kok kreatif. Iki jenenge cemerlang men ora pindah nggon rezekine. Lah iya. Sones bakong mlebu, aduh wis turu ya ngono.
berat iki ora ning pemasukan liyane ngono. Nah, yung Bagong sing dikongkon yoga terus jawel sinden-sinden. Oh iya, Lestari. Karapan, nah matur nuwun kalih kula kunjukaken kagem Pak Suparjo. Mas Widodo ngasih lenggah lek bejo. Wah ya. Mas ya monggo. Ya. Marang
apa jenenge le asli dari Gapero kreatif. Kreatif. Iki sing garap niku belionya Mas Rangga Wibisana. Mas Rangga. Kok Wibisana? Lah kok Wibisana? Nek ngorok kaya Kumbu Karno. Rangga Samudra. Kompresore. Dompeng Komposer. kompresore. Weh tenan bocah kuwi lantipe ora umum. Iki nyuwun pangestu iki bakale uji kelayakan. Supaya dhek lulus saka isi Surakarta. Sukses ya, Le. Nah, tanggal 16 engko kon nonton iki. Undangane rene kok nonton. Uji kelayakan iki nang ruangan kok kon nonton iki. Lho jenengan iku rak gantine bapak, lak nggih nyemangati ngoten lho. Oh, diku nek diudani. Nang ruangan engko. Oh, alah. Ya, matur nuwun, Mbak Mupida Sopiana. Ayo Mbak Mupida. Yo nak Mufida. Sepatipun sak ciptaning dadi. Sak cepet dadi. Nah, rama ana malih. Anakku sing kemalingan. Rama ana malih. Yen aku edan ora kelangan. Selamat pagi Pak Tungtat. Tungtat dasmu. Pak Tantut. Oh Pak Pak Tantut kok Tung. Tantut nggih. Tungtat iki. Engko nek manggil monggo Pak Tun kok mah kleru Mbah Tung. Wong kok le. Kok bojoku nek nyeluk aku Pak Su ngono. Jenenge Sutanto. Pak Suwi Pak Suami. Pak suami. Lah lek kenong kuwi ya sembrono senengan. Wis ngerti tekan kene. Kok tekan pun dugi pundi. Aleman tak kira nek ngadang. Tak langsung li tekan Astina. Aku ya ngono. Astina iki li tekan Ngamarta wae ya. Senengane. Totoke ra krungu. Wah. Hai. Wijaya laras. Lain. Pak Desu lho. Desu ki dhisik pengrawite Ki Joko Hadiwijaya. Mbah Pak Joko Edan. Nggih. Niku nggih sak setya lho kalih Among Rasa. Sing kandha sapa? Lho kula. Kula Lha buktine Blora mliki nggih. Blora apa Purwodadi ngono kok. Purwodadi mriki nggih Klaten nggih Lah dilabuhi. sing nganyelke iki gek pas Agustus kae. Pripun? Aku mayang ning Tawangsari. Nggih. Tawangsari kan Sukoharjo. Sukoharjo. Lah kok ngebel iki tekan Lomansari Kendal kono. Kan Lomansari cerak elik bejo kono sing ngono. Kok mlumpate adoh banget. Adoh men lah ngebel aku, "Mas, kula pun dugi pasar Lomansari." Tawangsari, Mbah. Lah, mboten enten Tawangsari, enten Lomansari. Nyerat tekan dugi pundi? Dugi Kendal. Alah, modan aku. Alah. Mula nek eneng pengumuman ki dibiasakan dirungokke. Dibaca juga, Mas. Penggenge kok dicontoh jenengan. Ora trimo pengging iki mbahne pengging. Iya. Tekan Lomansari kono iki bayangno wis ora. Kersane Tamasyari. Wong Lomansari sing mayangan sik sura kok. Wis budal sik. Mbak Mufida. Nggih, sendika dawuh. Belionya Pak sing kagungan kersa ki rak Pak Suparjo. karmane Pak Suparjo ki mau rak yang bernapaskan agama Islam. Oh nggih. Alamat anak soleh iku apa? Papat to. Nah, engko ben dibantu karo ibu-ibu. Yutane barang iki. Wah, wis dadi guru selawatan ning ana ning Trucuk kan. Ibu-ibu adro. Heeh. Muridé ya mertuane Gilang, Lek Sabto, Hasto. Bar adroan kok terus muni-muni. Main. Radrok main. Lagi kuwi. Ya, apa ya, Nduk? Isa ya, Nduk ya? Nggih, Ya. saged. Oke, kados ya. Ya, iki suwe ra di dirungake. Ya. Rangga, apa ra? Oh ya, Mawiyono, pripun? Tak ora apa tak kandake parsa lho kowe. Ya, mangga. Terus. Alamate Hantara ora neng sing. Sol
Ya terus deh. Anut ing syariat. Kumpulan iki sing genep lho. Ngenteni bungel. Kang edihin lisane. Suarane cah siji iki pancen tenan. Ya yutarne nom-nomane dhisik. Alus ngandikane kapindho mulya marang wong tuane.
Moga-moga kita bisa melambai dunia akhirat jangan menilai. Moga-moga kita bisa melambai dunia akhirat jangan menilai. Hebat, muga berkah barokah. Amin. Nen. Sita Pak De njaluk ayak-ayak ae lho. Pelok. Ora lega aku nek rong pelok. Njak anu, apa kuwi nanjake Apri. Apri iki nek ora njahi pom ora sik. Nah. Terus apa kuwi bajing loncat. Nah, slendro mawon Pak De sing apik. Wah, jan bareng gendere diganti ya jos. Rimane tekan 5. Tekan 5 Pak De, tekan 5 Pak De. Ditabuh Pak De 5 ne Pak De. Cilik. Wah, wis mat. Sing nembang Mbak Putri. Mbak Putri iki nek ngendi-endi cara Sunda ya iso, Betawi iso. Cara Jawa Tengah, Jawa Timur elok. Oh. Cara Medan, Padang, Aceh iso. Wis Boten tau balekke, Pak. Tau balekke wong siji kuwi. Sinden Wibowo kok. Ah iya. Dan Wibowo bajing loncat. Ambok yo ben kok Indonesia. Jatahe kuwi kok ya ayutane jatahe anak soleh ya kudu muni kok. Ya mangga, awas. Ya. Muji, alam lek muji. Ayo, ya. Terus. Kon melet ki. Bontone sapa-sapa kon melet. Wah iya. Mangga. Bajing loncat ke astana hiya. Abdi lepas
selak kok apri. Lah nggih to. Alhamdulillah, ayem. Dadi bendahara Gudaka, sekretaris Gudaka. Wah, rekoso kowe saiki. Golong nulisi ngurusi izin dan sebagainya. Ya alhamdulillah tujune kok apri iki bolong kupinge. Lah iya. Matur nuwun Mbak Apri, Mbak Miming. Nggih. Nutuke lakon gong ayo, ya.